saiki delak kok ilang saarene apa kowe lali karo aku iki nanjak regane temenmu aku wujud katresnanku jare kowe amel aku lakok layu apa mriki Bu apa aku larang tumrap sate kowe ilang ngendi aku golek ahli kotak dari kota saksi tresnaku kan suci sama mile kota spesial buat ibu Aura Kasih. Bu Aura Kasih lah oke goyang mami ayo Bu Nene Bu ayo Bu Nene Bu saiki lakon ilang sasrirane telung menyangeni ora mbabe terang abadi opo kowe lali karo aku iki nanjat regane temenmu aku wujud katresnan jare kowe melu aku lakon layu opo kurang larang pungkasane kowe ilang nengeri aku golek isi kotak aku awal lupa temen kisah kocok sampai tersalim sesalikan pun lakon Harley kotak